Iya. Wah, 1 seket tak ngene ambiar tombok. Cepi entek. Wah, kurang. Salah apa? Jarene wong kampung kuwi latihan silat, meh ngajar aku gara-gara aku cerak karo Meni, heeh to. Kowe Rasa duding-duding. ngomong sapa? Cacah kampung. Wong-wong ya dadak omong apa to? Yo ben to ngomong kampung ke bolomu, ngopo ki dadak rasa-rasan, he? Wani senggel ning kene le, he? Sing iso mulih kowe apa aku? Tak sampluk pipimu. Apa iki padu-padu barang ini gitu? Lah ngopo? Lah apa? Rasa padu lho, kanca lagi ayo masuk padu ae. Kanca lagi wae malah padu itu enggak apa-apa. Aja sik, aja padu, aja padu. Piye? Tajak ning panggon simbol perdamaian piye? Sebuah perdamaian ini apa? Simbol perdamaian apa? Serasa kakang takon ngono lho, penting melu aku ngono. Ora urusan sik, geger sik. Sik jajar. Kita apike didamekke aja. Lah ngopo? Saiki awakmu gedhe men to iki. Oke, wedi aku. Ya ora aku menghargai awakmu ae. Ora menghargai awakmu, lah kowe tak timbang tak antem guling, awakmu lemu wah jebrane lemu gombong ngono piye? Aku kan jaga jenengmu, Jon. Ya wis. Men bocah ndi? Serasa kakang tekon. Ayo le, Ayo. ono damek awak dhewe. Iya. Awas ya didamekke. Musik. Loh, Gacung. sing menang sapa lho, Pak? Wae lho gacung Blandang. Apa sih? Apa ta? Iki apa? Ya nggo tuku bensin dronone. Mui. Ah. Ning damekke tenan lho. Loro. Lah kok loro lho? Tak- Iki wong siji. Tak bayar. Wah, decaweran mesti. Decaweran mesti. Heeh. Saweran. Lah mbok kira aku LC. Kok kene nang kene. Piye? Sudah mbok cara. Yo, makasih Om. Angkat dhewe wae. Niatmu apa tadi? Apa niatmu? Aku arep cep iki mbok tarungke ning kene terus ditonton wong akeh terus udah mbok jaluki saweran ngono kuwi. Ora ngono. Maksudku iki tak gorene iki ya tak damekke tenanan. Lah maksudmu damek tenanan iki apa? Loh, iki panggon simbol perdamaian antara Belanda dengan masyarakat kota Jogja mangsamu. Benteng Frederick iki? Huh. Oh. Lah dua negara geger gede ning kene wis iso damai. Lah masoke wong loro gara-gara wedokane dulute kaya ngono. Lah ning kene yo nek tak damekke yo turah iso nek aku. Ya bener. Dua negara iso apa meneh menungso padu karo munyuk ngono kuwi. Akeh damene no. Enak aku jane rasa didamekke wae. Aku jane wis ngalah. Wong ketoke iki dhek ya ora seneng aku ya wedoke kuwi. Nek didamekke wis ora apa-apa lah. Ketoke nek aku ora kalah. Ajane ya kan karo awake. Luwih gede. Bener sih. Tapi emang kowe ngerti sejarah kene iki iso dadi apa jenenge Simbol perdamaian. Heeh kuwi simbol perdamaian antara dua negara iki emang sejarahnya piye? Lho aku sumber informasi dantel ilmu kasih. Lho jare ngene lho. Benteng Vanderburg dulunya bernama Benteng Roosterburg. Dibangun pada tahun 1760-an atas permintaan Belanda terhadap Keraton Yogyakarta. Permintaan pembangunan benteng tersebut dimaksud untuk menjaga keamanan wilayah keraton. Akan tetapi, maksud sebenarnya itu berawal dari kekhawatiran Belanda sehingga berniat membuat bangunan untuk mengawasi kegiatan di keraton. Akan tetapi, pada tahun 1867, Yogyakarta mengalami gempa bumi, memerlukan banyak sekali perbaikan. Dan setelah pemugaran selesai, Benteng Rustenburg diubah menjadi nama Benteng Vanderburg, yang artinya perdamaian. Oke, sampai sini paham? Paham. Ya paham. Oh, kowe nempel-nempel cepi mesti kowe kerja sama meneh iki. Ora. Lagi Lah kok kowe nempel Tony berarti kowe kerja samane karo Tony. Ora. ora lagi terus piye mung nang kene tok iki. Ya apa pengen ngerti sejarah ayo nonton mlebu no ayo. Piye? Mlebu. Iki ning ora. Piye? Lah wong dit garis 100 sih genawe dijaluk deknen mau no.
Duitmu bayaran nonton. Ya mung gari kae mau tok, tak kei kene kok. Lah mau mosok di 100 entek saka ndak aku. Aja tekon duit. Lah ndek mau mangsamu saka kono rene iki numpak apa? Mbak mobil sewan mah. Nah, mobil sewa nganggone apa? Bensin. Bensin. Bensin tuku nganggo? Duit. Lah iya dadak tekon lho mangsaku. Lah terus nek ora mlebu ade ngopo? Wis ning kene wae tak critani meneh. Ah, moh men. Karo kena duit.